Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Bil Hasan Al-Yashadri. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Yahya Abdullah Rafi Syah Wafiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jadadina wa ustadana wa syekhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih wa nakhussu khususan sayyidina kitab an-nasu'ud diniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa a'ada alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yambaghi lan sayubja liman kedue wong arada kang ngarep sapa man ayyahtima ang yen teng ngatamaken sapa man Al-Qur'an yang Qur'an ayyahtima apa yang teng ngatamaken sapa wong ing Qur'an min awalil laili saking kawitane wengi au min awalin nahari utawa saking kawitane dina hatta yattasi'a hingga amat apa waktu salatil malaikati apa waktune oleh nyuwunake rahmat malaikat ali ngatas wong fa inna mangastune kelakuan warata ikut mengkafi ba'dil asar ing dalem sebagiane pira-pira sahabat apa anna mastune wong khatamakan ngatamaken sapa wong Al-Qur'an ing Qur'an ayat saatin ing Qur'an ing dalam ayat saatin Al-Qur'an ing Qur'an ayat saatin ing dalam endi-endi mangsa minal laili sang wengi salat maka nyuwunaken rahmat ali atase wong sapa al malaikatu hatta yusbiha hingga esuk sapa wong wa ayyatan sa'ala ing dalam endi-endi mangsa minan nari saking rina salat mangka ndongaken barokah ali atase wong sapa al malaikah hatta yumsia sehingga sore sapa wong. Jadi iki diterangno wa bagi liman arada ayyahtimal qur'ana ayyahtimahu min awwalil laili aw min awwalin nahari. Jadi ketika seseorang itu menghatamkan Quran, baik itu pada malam hari atau pada siang hari, itu dianjurno ya maksudnya ning kene sebaiknya di awal waktu. Mergo apa? Iki di awal waktu iku maksudnya cara bengi ngono diwaca bar magrib bar isya iku digenjot sampai khatam. Utawa nek wektu rina iku diwaca bar subuh. Utawa bar duha. Nah, iku sing dimaksud awal waktu. Awal waktune malam utawa awal waktune siang hari. Marga apa? Marga ketika seseorang itu membaca Quran, menghatamkan Quran, itu malaikat akan mendoakan untuk supaya orang tersebut dirahmati kalian Gusti Allah. Diwelasi kalian Gusti Allah. Malaikat iku ndonganane awet sangka
awak dhewe maca iku mau awak dhewe ngatamno sampai berubah waktu mana waktu malam iku barisa malaikat dungana sampai esuk subuh. Begitu juga sebaliknya ketika awak dhewe bar subuh iku maca khatam. Iku malaikat yo ndonganane sampai sore waktu maghrib. Jadi sebaiknya di khatamno ketika pada pagi hari. Iku dawuhe sebagiane para sahabat. Terus wa fi sholatil malaikat lan iku ing dalam salatil malaikat alal abdi antase kaula. Kullu khairin utahe sakabehane kebagusan wa kullu sa'atin wa kullu sa'adatin lan saben-saben kabegjan lahu marang kaula. Wa ma'na salatihim utawi artine salate malaikat alihan atase wong iku istighfaruhum iku oleh njalukaken ngapurane malaikat lahu marang wong. Wa du'ahum lan oleh doaken malaikat lahu marang wong bil khairi kelawan kebagusan. Sing dimaksud as-shalah yaiku sing diwaca malaikat kanggo awak dhewe yaiku malaikat iku nyuwurna ngapura marang seorang sing pembaca Quran mau, sing ngatamno Quran mau. Sampai pagi hari terus nek diwacane pagi hari iku didongakno disuwun ngapura sampai sampai sore hari ketika waktu maghrib masuk. Malaikat dongakno iku kelawan kebagusan. Dongakno sing apik tur dijalukno ngepura marang Gusti Allah. Wal yukthir lan becengake-aken sapa wong bidoa kelawan doa. Indal khatmi nalikane khatam paina nastune hatama iku saatun iku waktu syarifatun kang mulya. Mubarakatun kang dan berkahi. Terus ketika wadhe telah menghatamkan Quran pada pagi hari atau malam hari, iku perbanyaklah kanggo awak dhewe membaca doa. Perbanyaklah donga marang Gusti Allah, nyuwun ngapura marang Gusti Allah. Merga fa inna sa'atun syarifatun mubarakatun. Merga pada saat tersebut, pada saat pembacaan doa khatmil Quran itu termasuk satu waktu yang mulia, yang diberkahi kalian Gusti Allah. Mustajabah maknane. Wa minal mawadin lan saking pira-pira panggonan allati kang yustajabu kang den sembadani fiya ing dalam mawadin apa doa. Wa tatanazzalu lan temurun apa ar-rahmatu rahmat. Dan ketika pembacaan doa khatmil Quran itu berlangsung, selain doanya mustajabah, doanya awak dhewe mustajabah, di situ juga temurunnya rahmat Gusti Allah kepada orang yang menghatamkan, orang yang berdoa khatmil Quran. Terus dawai Imam An-Nawawi rahimahullah, wa yanbaghi ayyakuna aktsaru du'aihi indal khatmi. Wa yanbaghi lan sayyuja aba ayyakuna yanta'an. Aba aktsaru du'aihi aba akae. Sesunane wong, doane wong indal khatmi nalikane khatam Quran fi sholahin iku ing dalem bagusan. Fi salahi umuril muslimin. Iku ing dalam baguse perkara-perkarane wong Islam. Terus dawuh Imam Nawawi, wa yanbaghi ayyakuna aktsaru du'ai indal khatmi fi salahi umuril muslimin. Kanggone seseorang sing menghatamkan Quran ketika membaca doa khatmil Quran iku diakai dungane. Donga apa ae ketika khatmil Quran, maka ikut termasuk sebagian dari kebagusan urusan-urusane wong Islam.
وذكر طرفا من الأدعية التي ينبغي أن يدعى بها عند ختم القرآن. الله أعلم بالصواب. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.